Iki dina. Iki dina. Matur sembah nuwun. Ya. Sowan meneh ana laladan Polorejo ya, Mbak. Pancen kepara nyata ibarate kaya kebo sapi mulih ning kandange dhewe. Lan aku ora lali karo sejarah, saya tidak menutup mata bahwa pertama kali Cangik Limbuk Madangkara sowan ning Ponorogo ya diwiwiti saka Polorejo. Tepuk tangan untuk desa ini. Ah, nganti kaya ngono kuwi. Mula kepiye wae sing didhawuhake karo panitia, apa sing didhawuhake Pak Lurah, aku anane mung mbangun miturut anggarane wontene pinten, waton kenging kula dung turane kena nggih tuku pedah montor. Matur nuwun. Pedah montor wae sing larang. Mboten enten larange yen kalih mriki saestu, mergo ya sejarahe pancen kaya ngono kuwi lho, Nduk. Awake dhewe iso tekan daerah Jetis, daerah Sawo, Sambit dan lain sebagainya, Sumoroto, wiwitane saka Polorejo wayangan ning kantor desa kae. Iya, ngono. Mula mumpung disekseni karo para penonton kabeh, upamane kok sesuk-esuk bendahara utawa Pak Lurah maringi pelunasan karo awake dhewe ora tak tampa. Ora ditampa. Demi Allah, demi Allah. Sebabe wis dilunasi sore mau ngono. Malah muni sing ora-ora. Intine matur nuwun ya, Mak. Marang sedaya para warga masyarakat Polorejo sing kompake pancen kaya mengkene. Per RT iki 5 juta. Nggen kuwi ngenene Agustusan per RT 150 mbundhet ae, Nduk. Lah iya kaya ngono kuwi. Yen ora piye sing bener-bener ngrungkepi marang jati diri, seneng karo budayane dhewe, seneng karo kerukunan, mokal iso mawujud endahe kaya ngene. Ya. Bersih desa Polorejo Babatan Ponorogo. Bener. Iki mapan ana ing tanah kagungane pepunden kula almarhum Kiai Haji Fakuroji Tontowi. Ya sing mapan ana ning tamanan kene. Ngono kuwi. Mula awake dhewe matur nuwun diparingi papan sing bowera kaya mangkene. Nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Haryanto sing tansah ditresnani karo priyayi ing Polorejo kene. Yen ora digandrungi, ora ditresnani karo warga masyarakat, mokal panjenengan iso dadi kepala desa nganti 2 periode. Nganti kaya ngono kuwi. Ngalor ngidul, ngetan ngulon, butuhe nyukupi kebutuhane desa, nulungi marang wargane. Awan bareng jam 12 mentang-mentang kudu leren. Yen pancen ana perkara ing mapan, ana ing sawah utawa ngendi wae, panjenengan ya terbudal. Iya, tidak kenal lelah. Mergo kerep ke sorotan srengenge, mengko jam 12 awan ya nuwun sewu nganti kulite nganti putihe kaya ngono no. Sing putih penggalihe. Penggalihe resik, mengabdikan diri kepada masyarakat, hidupnya sepenuhnya untuk kesejahteraan dan kemuliaan warga masyarakat Polorejo yang tercinta. Ya. Uga ngaturke panuwun marang ketua panitia. Sapa no? Pepunden kula Bapak Muhammad Muhaimin. Ugi kamituwa ing tamanan mriki Pak Iwan Mahendra. Mboten kathah lumpen ya ki Pak Muhyiddin, panjenengan iki mantan sekdes ning tetep cancut gumregut lan uga dipangestoni karo Mbah Kuri ya, karo Haji Suhari MH Dewan PKB. Terus Pak Agung Prianto kuwi Dewan PDI Perjuangan sing nyatane panjenengan iki garwane Bu Camat. Wah, iso to ngono. Iso. Nyatane kowe dalang bojomu sinden ya iso kok. Ha iya. Bener kaya mengkono. Iki uga ngaturake panuwun marang para karang taruna utawa pemuda dukuh Tamanan yang sangat kompak dan solid ya, Mas. Nyatane iso mawujud kegiatan simaan Al-Quran, doa bersama, istighosah, kirab budaya, napak tilas Bupati Ponorogo Lor ing jaman semono. Iya, bener. Ugi salam hormat dumateng para pengurus, para takmir masjid ing Miftahul Huda kono kuwi sing mau nderek jamaah ana ing kono. Iya, sembah nuwun. Bersih desa ya, Pak. Bersih desa wis cetha dadi ajanging silaturahim, dadi papane wong sedekahan lan uga wujud syukur saka warga masyarakat Polorejo kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi, bersih desa kegiatan sing sipate nasional, ora nyawang golongan sugih miskin, nadyanto beda agama lan kepercayaan, nanging wis manunggal tetunggalan, mlebur menjadi satu, merga kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan nyuwun marang purbane Gusti supaya desa kene lan wargane kabeh dipun paringi wilujeng sehat, kuat, berkah rejeki melimpah, putra putrine soleh lan solekah. Ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi. Wong bersih desa kenapa kok kudu nanggap wayang kuwi jane dasare piye? Mergo tradisi iki tinggalane para mbah-mbahmu mbiyen, para leluhurmu mbiyen sing babat lan berjuang kanggo mbangun desa iki. Aku lan kowe bisa urip kepenak, mapan ana ing desa mergo lantaran jasane para leluhur mbiyen. Kejaba saka kuwi, seni tradisi mbuh sak pirange mesti nggawa pesan moral utawa tata krama subasita sing kabeh mau ana gandeng cenenge karo moral tingkah laku muna-muni sing luwes lan pantes supaya ora natoni atine sapa-sapa. Ngono. Apa meneh jaman sing wis kaya ngene, Nduk, kowe nyawang bocah-bocah iki sok-sok melu gregeten, sok-sok ya melu prihatin. Iya. Yen ngumpul karo kancane diundang wong gerang meneng wae, acuh tak acuh, ketungkul anggene dolanan HP. Mula kula nyuwun dumateng Bapak Ibu menawi wonten tontonan wayang pas malam libur kados dalu menika, monggo putra-putranipun dipun kanthi dijak mirsani wayang supaya tradisi sing kaya ngene tetep dingerteni karo anak putu, ngerti basa Jawa, ngerti karo tata susila kanggo nyelametake generasi supaya ora kelangan jati diri lan adat ketimuran sing pancen dadi ciri khase wong Nuswantara. Iya. Lan perlu dingerteni ya, Nok, marang generasi saiki yen leluhure dhewe kuwi wong sing ampuh, wong sing sekti, wong sing pinter, budeng sama adeng ngono kae. Sing peradapane jaman biyen wis tumata wiwit jaman kuno. Wis bukti cetha nganti saiki awake dhewe iso nyawang adeke Candhi Borobudur. Besarnya kerajaan Majapahit lan tumangkare adat budaya maneka warna sing becik lan endah. Kuwi wis dadi bukti yen mbah-mbahe dhewe kuwi wong pengpengan, wong sing hebat. Mula bocah saiki kudu pede lan bangga dadi wong Jawa. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Aja malah membanggakan ya kuwi orang luar negeri, produk yen ora Amerika mo, kendaraan yen ora Jepang mo. Ya, Jambu yen ora Bangkok ora gelem. Ya. Rumput yen ora Jepang ya mo. Kates yen ora Thailand ya mo. Ayo. Pocapo bareng gula Jawa mlenyek. Ayo. Wis kaya ngono kudu dilekake marang para generasi kabeh. Intisarine wayang mung minangka cegah wungon kinarya ngempalaken para warga, ning intisarine nderekake marang kabeh para perangkat desa dipandhegani dening Bapak Kepala Desa nyenyuwun marang purbane Hyang Agung nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa, muga-muga kanthi bersih desa wiwit dina iki nganti kukuting jaman sedaya para warga masyarakat Polorejo tansah manggih hayu lan rahayu, durga mendhak kala sirna yuwana basuki, pinaringan wujude rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah, pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir, gampang anggene golek sandang pangan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaya durung marem minangka salam pambuka yen urung krungu suarane sinden Kesi ya, Pak. Iki wiwit saka Bu Kesi sing alus-alus luwih dhisik, mengko bar kuwi ngaturi para bintang tamu. Iya. Bu Kesi, monggo kula casi wekdal kinten-kinten menawi event bersih desa wonten ing Polorejo ngeten iki pantese ngaturaken tembang menapa. Nah, ngono kuwi. Tembang mijil cengkok ketoprak. Nah, kuwi klangenane para sepuh kaya ngono kuwi, tur arang-arang metu. Ha iya didudah wong mimuti ora kependhem.